sarto pawono teng rangu tersing karso tersing karso miwati neng kanyut datakum ning armada teka tang sadya sidem awi kena mastu slat mriwang jagat karana siran tandha kawisisaning bisana sono sinawung lan mula pestu mastu tantun lambaing budha jenantur tutur katilo tulat-tulat milat ing maradya winusita upama pramiskara karana gyotim yang jaman purwa binarti tameng lalata mangga teka pasaning gupita tan mundung geng perlambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebian dumadining wayang purwo bodohkan ing kondoli narik lutut ing boso dungeng kuno ngemusu rosa nina raso ya karaos mulat jari rohang rosa wani ruhing diri rosa rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jarwewus renakup caing jari tulo bejewus gemelar jroning pakliran yaiku sejati namriksani pagelaran dinggit purwo Suryo Condro Darum yang kartiko pinurup boko terating kawoso sahira trihangi dari bawono purwa tekeng duksino gilir gemanti teman dati betanganim dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tumangkar kusir rambun kaya jawa pating ngerembiak dadyo padangin kutu-kutu walang atogo burun monom yang burun tuyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawangan menarik sang bang rawi ingin ngarsa merbawani jagat munggung jagat petan du mungup-mungup munggung haran yang bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katun semua belak kanan kiri ngabangnya semua jenar kabar bawan menarik sang bang basonto tanung tuwuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kenemelan gendano kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu solahing kawula tasih dene rasa ngupaya buga garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggring raja kayane samane ana pirembagan samarawangi sanggiwara kosa ya dangu saya inggil
katon nari jagat pus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon. Jenari jagat kang sanggup yudo rebut tejo rebut kekuwung parandri datan ana ing madani kekuwunging praja ing Dwarawati ya ing Ndaraka ya ing Jenggala Manik. Apa ndhutuk karo pambukaning kondo saratri mangke krana ngupaya garis 100 tan antuk kali 1000 tan jangkep tetigo krana negara Dwarawati tebutan disangking kula wulu bebanjaran sing asapan to ya benawi tenampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating maningal kapantuk uruting cakrawala wane-wane cakrike wisik samune kineping jurang corong kinepung go serum kinaruh susu ing beksilawet nyang sarang burung wonten ugi pasisir anter sasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwuh anger buyung royo-royo karang kitri ruwir-wir nglopo pratandha bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangarang sang langit linggak linggok lampeng tu yang meja saking sendang-sendang mening tirtane ilini piro-poro palinu tinambi waduk benendung-bendung kinaryo hangarani sawah yang patah garaning norokismo wakil pangula yang tetanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tantu kang merekapi tandya badari sri haglaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi pategalan nenggo kula wijo ngrembuyung gegodhongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung awit-witane polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadaya tanku jiwa cinawit kulan kang maweh kesarasaning diri ingon nyondo jokoyo piti wen sang sang reboko lamun siang ngegelaring pangonan lamun manju serap suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datan carane kandang nganggukin anjing palang labet tepi saking tindak durjono cuti samyo sayek seko kapti akaryo luguring nuso bongso tuwi negari Dwarawati wonogungin banging gunung hanggung rinek somreh alastari runtumurun terah tumerah sadaya dadi regreganing lingkungan langkung-langkung lampun to tinaliti jalma samar-sampet ing sanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji jus mapan jati ing sijiban ing mriki dipijit mawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging pinasake negaring Dwarawati mlaku semana lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obore padang jagat di dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta pusaraning adil praja ing Dwarawati menang ngrocapno dasa namaning sanata dosa raling 10 nama wis mestani juluk Sanata Prabu Sri Bathara Kresna ya Padmanaba ya Sasra Sumena ya Hari Murti ya Sang Kesawa ya Sang Danardana ya Sang Wisnu Murti ya Sang Wisnu Dewa ya Sang Narayana ya Sang Sasra Sumena nyoto namun andro guna ingat guna tan ngendak naning jalmo lukur datan kulung keliandap angkasor yang sesami iya ndok guna wilayah ya janduhur yang keprabun saat dalam angket terlalu berdete pinunggal kangkawi carito risat juga sana toko parang mis tinggil binatuloto lenggah dampar pinali petengen cono pinatek sesutio no wernno lelemek babut permadani sinebaran sari sari kongas binondo witulis sacebat kasturi dinayap sang garing Purabyada manggung ketanggung Joko Paloloro ingkang sami ngampil upacara ning keprabun banyak dalang sawung garing kacuas dipanggo kang sami rukma kinebutan lare manyura karan kering kongas gandaning sanata pindho prayangan blabar dumugi pangurahan tembene kang puni ngastana sipat kamanungsane banyak sang giwang Bathara Wisnu angejawanta binayang bayang sang garing Hapsara Hapsari saking kas swargan kamu
wis dengal Bapak Anggenggeng pasibane Purwadyabala. Miwasangganing para kawula mbekambir mblabar. Yayah Samudra datan po tepi. Datan kantun anung-anung tunggulin Praja Indrawati. Ingkang sampun kepareng ngabiyantara. Nyerpepeh pindha soto matarangan. Menika to warnane Putra Nata Indrawati satra ing parang Garuda. Raden Samba, ya Raden Kusuma kilat moko. Satrus beranyak pasemone receh pangandikane ngudanase pengawak menjangan ketawang. Hanggung sinengkepan dening Sanata Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Miwat datang kantun pisowanipun bebeteng Praja Indrawati. Satring garba Rudi Raden Harya Setyaki. Ya Singa Mulang Jaya, ya Bima Kunting, ya Tambak Yudha, ya Yuyudana, ya Wresni Wira. Satra Sakti Kalintang jayaning perang bebasan tinata mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk utung. Mila dhatar mung lamun dados bebeteng tetanggulaning kewu Praja Indrawati. Sumambung pungkur pilenggahipun nindya mantri muka pangsaning praja adhedhalem ing widara kandhang Rekina Patih Udawa ya Sang Kresnengkara Wasis miwah limpat nggenya Pranata sagung para kawula. Mila dhatar mung lamun tansah cinaket dening Sang Bhuminata Indraraka Prabu Sri Bathara Kresna. Pinjawi andher mlebar sangganing para kawula ing samyang gantung pasisiran. Jejel, riyel, rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo. Labet kadang merosipo ing alun-alun hambludak gendera entek umbul-umbul. Kekiter hangen danu yayah himonto ing mangsa labu. Baing megar pira jamur barat ing mangsa rendeng. Tumbak ing rangap kaya jating arange mangsa ketiga. Parandine roti dempar manem tanamu banek iwalang alisik nadyan gegodongan tanang ngubah samirono datan mampah kabar semung suaraning pandi gendik gemblak kerkemasan tasik keparangan ambut karti suang-suang bating sarang kelang bating sarang ngimbal gantulir mandi rogo dadak sakuling mangke kawis tinggal rawi punoto agunging panduro Sanata Prabu Bala Dewa. Sigra minggah madaning Gatulaya gegapyuk rarangkulan kelawan ingkang rayi Indrawati. Risaksana satu telenggah jajar kelawan Sang Bhuminata ing Dwaraka. Palandiri kedhaton tatis katingal tidhem. Samya kaperbawan wingit mimbaning Sang Atung. Anyarengi swara bendimunya mangungkung. Kajeno bilih Sanata arsa medhar pangandikan. Sigra ngrumani pangandikan Nata Indrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna teka kumangkono wijiling pangandika ing dereng kababaring lisan. Yeah.
tiang engkang sasongko kumanyar mangrenggoro mengguri manggen tanpa siring rate mangil atatit om tin non ning basa wakan pusana maneka warna Peteng Odono Miang Bandra Sarwo Rukmo Kang Sumirat Obro Prabanyo Kang Sumirat Kenyaring Tejo Laliwa Yeah.
lat sisiring nate wimbo kekondam re minge katiuping maruto maruto mando saparan mangambar kongas kong Sukmono Madin luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara. Ora mengeta dhisik Kakang Mati Udawa. Ayo ndadiake kagiat sira Kakang Mati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Patih Udawa. Nuwun inggih dipunji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing madya padha prating delahan Gusti kula ingkang sinuhuning Durawati. Wanter sabdo pangandika paduka amiji dateng pisowanipun ing abdi pun Patih Udawa. Kepareng kula cumadhong dawuh sabdo pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan anggonira ingsun percaya. Minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting Goring Durawati Kakang Patih Udawa. Mula diake matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ana ing karembet. Nyawa-nyawa jimat kulo, sesembahan kulo, Gusti kulo hinggang sinu ning Durawati. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting projo, sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek, saeka kabdi, akarya luguring nusa, bangsa, tuwinegaring Durawati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridaning ngabrang. Sawanci-wanci projo paduka katemping marang muka, mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kulo hinggang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sesembahan kula. Kakang Pati Udawa karya bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggonira ngadhep ngarsan ingsun Kakang Pati Udawa. Sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantu ngersa paduka Gusti kula ingkang suwun. Malah dari lansak samunipun keparang lu ngaturakan sembah sumungkem yang pangabek tinipun ing abdi kepatihan kunjuk ngerso paduka Gusti kula sang noto ing Durawati. Kakang Patih Udawa ing sun tompo tiba sepodo-podo Kakang Patih Udawa. Apa dene sira Dimas Haryo Setyaki prayogak nunggiru ngadep ngarsaning pun Kakang Yayi Dimas Nggarboruji. Sampun boten kirang prayogi pisuanipun ingkang rayi pun Setyaki kawu Prabu kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektenipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Kakawu Prabu jimat sembahan kula. Dimas Haryo Setyaki ingsun tomah karya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestune ingsun tampanana lho punika jimat paripih dayanana ing kasantosan atmajaku sombo prayogakna ngendhel ngadhep ngarsaning pun Rama Yongger atmajaku kusuma kilatmaka. Kawula nun inggih Rama Prabu. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Samba. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangkem ing pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama Prabu. Yaya Samba ingsun tampa. Akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestune ingsun tampanana. Kula pun ningga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama Prabu. Prayogakna nggonira ngadhep ngarsaning pun Rama Yongger Samba kawula nok non sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Parang Garuda pun Samba
Nun sewu koko prabu. Ngantos randhat anggen kula ngacarani rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sepinten genging kalamatanipun ingkang rayi diagung pangaksami Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing manduruh Koko Prabu Baladewa jagat wasesane ngubotoro wayah putoro jagat patik indro jolo dewaku yo kresno mustak tombo siro yayatur pasegantum raping pun kakang akaryo bumbung penggaling pun kakang ora liwat putio pangastawaning pun kakang tampanono yai prabu durawati sangat anggen kawulo midatosaken jimat paripik dayanono kasantos saning lahir batus kulo koko prabu boten langkung ngasih cakno anggen jenganti kalau enggak Koko Prabu Manduro, Yai Prabu Durawati kaya kurang kurang kepenak. Gone pun Kakang Prapto ning negara Indraraka dina samengko iki, Yai Prabu Kresna. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladene demawaing tawang tuwang po. Ingkang putra pun somba ngaturaken sembah pangabekti kula Konjawa Prabu, Wa Prabu ing Mandura. Anak lanang Hanindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti yo sombo ndak tompo sira ngaturke bekti karo wong tuwa ora liwat pangestune wakmu Mandura tampanono kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan mboten langkung kasih cakno anggen jengandi kala nggawa prabu wa prabu ing Mandura kula batmat jaku sombo kaya ora kurang kepenak praptaning wakmu ing negara Indrawati dina samengko iki kula prabu nadan ingkang rayipun setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Dimas kadhangipun Kakang Setyaki ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono Wresniwiro kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Diwaji nadan ing abdi pun pati Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Diwaji Kakang Pati Udawa iki kasinggihan mekaten Kakang Udawa wonten timbalan ing adau yen peranganing para nayaka punggawa munggahing Yai Prabu Kresna atur pangabekti kelawan panjenenganing sun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalihku nanging aja lara atimu yen to sira Kakang Pati Udawa ngaturke bekti karo Baladewa paripaksa aku ora bisa nampa sembahing Kakang Pati Udawa lajeng dosa kalepatan kula menapa diweji dene paduka mboten nampi dhateng sembahipun ing abdipun Udawa menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala kula aturi paring dawuh Kakang Udawa wonten timbalan aja kaduk ati kajron penampa iya dhe Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging ngelingi nadyan Baladewa kuwi smuti kawibawa Nyakrawati mbau dendha ana ing praja ing Mandura nalika muda aku urip ana ing Widara Kandhang ginula wentah dening bapa Sakupa bareng karo Kakang Udawa malah akeh panggula wenthahing Kakang Udawa ingkang migunani itu meraping nguripe Baladewa nganti seprene Baladewa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha pisan dene dungkap angka loro yen didelok saka yuswa saka umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbangane Baladewa dosa apa ingkang bakal ndak sandhang yen to aku wani nampa sembahi wong tuwa kaya Kakang Udawa mula ora ngilang-ilangke nadyan aku wis dadi ratu aku ra isin aku ra bakal lowel aku sing kudu ngaturake sembah kelawan Kakang Udawa wektu dina iki kalodhangan ingkang mirunggan sembahku Tampanono Kakang Udawa lho menika saestu sinuwun yo tenan waduh matur sembah nuwun tanpa pepindhan kowe ladalah isih ketok uwong awakku prantik puno nek nang omah diwaneni bojo nang kene di entuk sembahingan sinuwun Prabu Mandura Kakang Udawa iya dipun sekisahkan anginipun lenggah diwaji kaya wasura kurang prayogo praptaning Baladewa negara Indrawati Koko Prabu sasamunipun lenggah ingkang langkung prayogi asu ingin dadi napas asat ingin dados seriwe akarya kejut sotaning manaipun ingkang rayi Indrawati dini rawuh paduka ingkang boten cecolo ingkang sak derengipun upamiyo alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka ing Mandura saestu kula nedha ngraket rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar
kinari amiji ampean paduka Kanjeng Koko Prabing Manduro kacihna tandha bektinipun kadang taruna tu mraping kadang werda Koko Prabu Manduro jagat wasisaning Bathara Wayah turun jagat yayi banget panarimaning pun kakang dene mengkono wiya sing pangandikaning Siadi nada nembe kawiya sing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak pun jen sinundul puyuh penggaling pun kakang kaya kejogrukan wukir sari kelepaning samudra madu nanging Kresna tata upacara ning kaprajaning mengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun kakang Mandura sabab ngertiyo pendak-pendak pun kakang sowan ning Projeng Ndorowati pangrasaning pun kakang tan prabeda pun kakang kundur marang Projeng Mandura semono gomongso kala besok namun kula wangsa Ndorowati nedya tetinjo marang negoring Mandura ilang no jigo kelawan pekewo Durgama Sangga Runggi Mandura rengkuan kaya dene Ndorowati Yai Prabu Kresna matur sangat genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya sak mangke kula cemadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ndorowati menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana suwawi Koko Prabu kula kanthi manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Ndorowati Koko Prabu Mandura Yai Prabu wonten timbalan ngadhawuh apan kepara nyata dene prabuanipun kakang ngono negara ing Ndorowati iki sayekti ana wigati ing bakal ndaturake marang sira Yai Prabu Kresna ya mung aja nganti dina dungkap panampaning sira Yai Kresna apa ana palilaing Yai Prabu Ndorowati rada mingset nggon kusuman supaya cetha panampaning Yai Prabu Ndorowati apa ing bakal ndaturake marang sira Yai Prabu Kresna ingkang sepisan pratanipun kakang kuwi nambani kelawan onenging penggalipun kakang lakar puswatara lama pun kakang ora sowan marang Praja Ndorowati mbok menawa hitungane wis ana sak warsa pun kakang ora sowan tetinjo marang Praja Ndoroko kasinggihan mekaten Koko Prabu setunggal warsa paduka mboten kepareng tedhak wonten Praja Ndorowati lah dalah mula ora aneh yen to pun kakang duweni rasa kangen kelawan kadang-kadangku Ndoroko luwe-luwe Yai Prabu Kresna ndak selake ninggal marang kewajiban menungkon alindring Mandura tumulipun kakang budal marang Praja Ndorowati bareng pun kakang ngancik tapel wates negara Ndorowati waduh yayi yayi ora nyono babar pisan lah kok jebul kaya ngene undak ing Praja Ndoroko sakwarsa pun kakang ora sowan unda ing wewangunaning praja tumpuk matumpa tumpa malah nalika pun kakang prapta ana ing Karang Pradesan prapta ning tepining desa-desa ngadesa katon banget yen to para kawula padha sengkut gumregut bangun praja kanthi adhedhasar karukunan lan kamanunggalan para among tani padha sesendonan sesindenan mikul garulukune ngiring raja kayane garap Tegal lan sawai inggih Koko Prabu kasinggihan mekaten barampun kakang ngancik ana ing kutha Goronegoro ing Ndoroko walah dalah la kok beda karo taun ingkang sekepungkur nalika pun kakang prapta ning Praja Ndorowati dalan-dalan saiki wis alus kabeh katon rejo kabeh katon ijo royo-royo malah wadah reget ana ing pinggir dalan dipodo kabeh banget nggone gaweake bombong pun kakang wah Ndorowati berseri tulisane. Nggih. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menika awit saking iga pratikelipun sangya para kawula inggih dipun gulawentah dening pun Patih Udawa. Wah edan. Ah. Ing kene pun kakang rumangsa meri. Merining pun kakang ora perkara meri babakan kadunyan, babakan sugih kuwi ora. Nanging merining pun kakang babakan Yai Prabu ngene bisa gulawentah marang sagung para kawula. Gula wentah marang sagung para nayaka lan punggawa wekasan saengga iki ana apa Yai Prabu nggih Koko Prabu kendel kemawon mboten dados sabab menapa-napa ya wis Kang mangunipun kakang rumangsa seneng dene yayi kacekna bisa minangka dadi makutaning bangsa ing Ndorowati iki kasinggihan mekaten Koko Prabu menapa ingkang kula tindakaken menika
menapa ingkang kula tindakaken menika krana tetunggalanipun tigang perkawis telung perkara piye negari menika sinebat sentosa menawi tigang perkawis menika saged nindakaken kewajibanipun piyambak-piyambak negari menika saged katingarja menawi sedaya kewajiban menika katindakaken kanthi adhedhasar jujur kok Prabu lire piye Kresna negari menika katingal sentosa utawi katingarja menawi tigang perkawis menika manunggal lho la ya telung perkara kuwi apa wae setunggal menika nalindra angka kalih nayaka tetiganipun kawula lire piye kok iso kaya mengkono nalindra dawuh kalian nayaka menawi nayaka menika nindakaken kewajibanipun kanthi jujur dipun dawaken sangya para kawula wekasan tuwuh rasa pitados sak lebeting manah mboten wonten raos tida-tida kawulanipun pitados kalian nayaka nayakanipun pinitados kalian nalindra ing mekaten negari menika ketingal sentosa tuwin badhe ketingal reja amargi mboten wonten nayaka ingkang wantun nenggokaken parentahing nalindra tuwin mboten wonten kawula ingkang wantun badal saking redhawing nayaka ingkang minangka dados lidah sinambunging nalindra kaka prabu walah dalah becik kuwi apik mula ora aneh yen to negaramu saiki wis katon becik katon reja pun kakang melu seneng yai pun kakang melu bunga pun kakang melu bombong dene negarane adikku lanang yai prabu ndarawati luweh tinimbang ingkang warsa ingkang wis kepungkur mergo yen pun kakang sowan ana negara Ndarawati sak warsa kepungkur mongko saiki pun kakang sowan ana ing kene mongko ora ana undakan tumrap negaramu tegese nggonmu minangka dadi makutaning bangsa Ndarawati kuwi ora iso ngesui marang para kawula kaka prabu berkah pangestu paduka kula suwun mugi-mugi Ndarawati langkung sae tinimbang ingkang sampun kepengker kakang Udawa wonten timbalan sinuwun apa ingkang dumadi ing praja Ndarawati kuwi ora kok saka Yai Kresna dhewe nanging uga saka lelabuhane kakang Pati Udawa. Iki menapa ing sampun kula tampi saking dawuhipun Sri Naranata mboten nate kula enggokaken tartemtu tulus kula dawuhaken dhateng sangya para kawula. Kuwi bener Kang mangkono akeh kawula kang percaya marang Pati Udawa. Mula ora aneh yen kakang Pati Udawa dawuh apa wae kawula mesti mestu padha. Kuwi merga nggonmu dipercaya dening para kawula. Kasinggihan mekaten. Wah upama Mandura kuwi duwe patih kaya Kakang Udawa, tak kira undhak ing negara Mandura ora mung ngandeg dalan. Inggih. Lah piye meneh? Kapate kuwi praguta wis dikandhani ora tau gugu. Kon dawuhke apa-apa marang para kawula? Tak dawuhi saiki le dawuhke marang para kawula seminggu sakbare. Apa ora jeneng kuwi jenengane wong sing ora tulus nglakoni kewajibane? Nggih. Mangke saged dipun dandosi sinuwun ya. Muga-muga praguta tanpa beda kaya sing mbok lakoni. Kasinggihan mekaten. Kaka Prabu, salajengipun kula nyuwun dawuh. Menapa to sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Prajing Ndarawati ingkang wigati mboten namung tuwi dhateng karajanipun ingkang rayi. Kula kinten kula mangertos wonten ingkang langkung wigati ing paduka ngendikaken dhateng ing rayiing Ndarawati Kaka Prabu Kresna. Kula wonten paring adhawuh. Ngerti yo. Sowan kono ing Prajing Ndarawati iki mung kepengin nyuwun ngampil ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma. Sekar Wijaya Kesuma? Ya, pancen mengkono. Kuwi gatosipun menapa? Yayi, kowe tak kandhani. Lan kowe tak wenehi ngerti yen to kahananing Baladewa dina samengko gempal penggalihku. Persasat aku wis kaya ora entuk jeneng ana ing ngareping para kawula Mandura. Liripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten? Telung sasi wis kelakon tekan saiki Mandura iki kaya ketaman pegebluk. Mandura kaya ketaman welak ing Jawata. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko kabeh madal saliring usada. Wis ora kurang-kurangipun kakang ngrawuhake para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigar tanantuk karya. Nalika semana pun kakang nglakoni tapa brata wancine anggara kasih pun kakang sare naritis sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak jroning pun kakang nendro mau nyumpena entuk wangsit ing Jawata negara Mandura bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya yen Mandura
Tinengganan Sekar Wijaya Kesumo Pusaka Indrawati. Mula Kresna suwane pun Kakang nang Praja Indrawati iki sayat ki kepengin nyuwun tulung kelawan Si Adi. Tulungana pun Kakang. Tulungana Baladewa. Supaya pun Kakang isih dipercaya dening para kawula bisa ngembat kendho kencenging pernatan amis bajining negara Mandura eneng pundhaing pun Kakang. Nah yen to Yai Prabu Kresna ora mitulunge karo pun Kakang Mandura, wah bersekno. Yen to ora suwe meneh pun Kakang bakal lengser ke Prabun. Mergo sakeh keklempakaning para kawula ingkang padha ngrasani marang Baladewa, ingkang padha ora percaya marang Baladewa. Mergo aku ora bisa ngendhak pagebluk ingkang tumanduk ning Praja Mandura. Mula Yayi, tulungana pun Kakang. Sekar Wijaya Kusuma ndak suwun ngambil tak boyo ning negara Mandura. Mengko yen wis paripurna anggonku bakal madangke kahanan negara Mandura. Tak kundurake Kresna, tak kundurake wae aja kuwatir Yayi Prabu. Sidemat janing pasih panagung garing Indrawati. Nalika semanten tinampi nata Indraraka pangandhane punika raka ing Mandura Prabu Baladewa. Parandiran dadosaken legek jroning driya sang nata Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Melenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar wegantin wardu jar wangeca nang durung abang idra durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba. Nyak ngarsa tangeping punika sebabun amuk apa to kang dadi darunane? Ora lumacan roh orang sing gabet gajah medha saka wantilan. Kejawi namung sawanipun putra ing Jodipati satra ing Randu Gumbala Bambang Antasena wonten mancat panconiti minggah datulaya. Agarya cingak kang samya mulat mangrombraing para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir dalu-dalan. Awasi saning Bathara Wayah Pura jagat. Ilah ta. Ora pangling iki kaya majaku Randu Gumbala. Antasena ingkang sawan ana ing Prajing Ndrawati, nggir bocah bagus anakku cah Jarot Antasena padha rajo sak praptamu nggir. Pangestune Pak Di slamet tekan aku Pak Di. Aku ngaturke sembahku katur ya Pak Di. Iya iya tak tampa. Pangestune awakmu Ndrawati tampan ana tak gegem dadiake jimat. Antasena padha rajo sak praptamu. Pak Di Mandura. Yo. Kok lenggane Ndrawati? Lho, apa ora entuk iki ngene adiku kok iki piye to? Iya ya. Ayo nyuwun pangapura. Wilujeng sowanku Pakde aku ngaturke sembahku katur. Yo, tak tampa. Wah, kowe kok kaya katon mencorong men to iki. Ya Antasena gawean kene kok Pakde. Oh, mulane kok kaya mencirit. Dereng ning mripat. Ya rasa disawang. Nggir katulan Karaharjan rawuhipun. Paman Setyaki slamet tekan aku, aku ngaturke bekti katur ya Paman. Nggih, kula tampi dawa sami-sami. Nggir katulan Karaharjan rawuhipun anggir Antasena. Pakde Udawa slamet tekan aku. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakde. Dangu mboten rawuh wonten ing Widara Kandhang nggir. Kewajiban kasatriyan akeh Pakde, ya sesuk kapan-kapan tak selakke aku tak sowan ing Widara Kandhang. Duwe apa? Wonten geblek. Kuwi lho seneng aku kuwi. Inggih, sampun radi mambu. Yen aku Dupatih tak jotos lho isane. Wong anak satriya kok disuguh geblek rada mambu. Dimas padha raja sak pratamu Dimas. Kakak iya. Slamet tekan aku, Kang. Aku ngaturke begitu katur ya, Kang. Tak tampa pangestu kok tampan ngono ya Dimas. Iya, ndadekake jimat. Dayanana uripe Antasena. Antasena, piye? Janur gunung kadingaren sawana ning Praja Indrawati ana wigati apa? Sepisan aku ngaturake sembahku katur ngersane Pakde Kresna Siwa Indrawati. Iya, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Heeh, angka loro. Janjane aku tekan kene iki kaya dene wong bingung. Lho. Bingung sebab apa? Lah ngene tak critani. Nek Pakde ora preso, tak caosi preso supaya ngerti lelakon sing dumadi ning kasatriyan Jodipati sing magepokan karo bapak. Bapakmu Werkudara. Heeh. Oh. Lho, bapakmu ya kene Antasena. Bapak ki sono karo tengah sasi iki lunga. Karo tengah sasi iki lunga. Saka kasatriyan Jodipati geger anak-anak Kakang Antarja, Kakang Garwaca, aku bingung kabeh. Wah, Simbok Arimbile nangis gulung koming. Lah bapak kira tau lunga kok
ujuk-ujuk lunga mongko tanpa pamit. Gagak bongkol podang binurean macan nanggelur kuwi ora ana sing diweling karo bapak tindake ning ngendi. Andadake bingung. Mula Kang Angger Waca Kang Antarja nyebar. Aku ya melu goleki bapak. Aku ki nuwun sewu. Aku ki rumangsani wong bodho kok ya dadak goleki bapak ki barang tekan dalane aku bingung. Aku lek arep golek ku nendi lek arep takon sapa? Wong bapak ora pamit, bapak kuwi ora ana welingan apa-apa. Iya. Lah saka lima apa wis tok marani? Bapakmu ki siswa saka lima sing ditresnani karo Begawan Durna. Aku suwaning saka lima Simbah Durna ora ngerti lungane bapak. Bapak ora ning saka lima. Ora ning saka lima ora. Lah terus aku mandeg dalan bingung. Aku kelingan karo Pak D. Kresna. Nyut. Sing mak nyut apane? Pikir aku ki lho. Pikir aku ki mak nyut mung kelingan Pak D. Kresna. Pak D. Kresna ki titi sing sang Hyang Bathara Wisnu, dewa sing tukang nentremke jagat. Mula Pak D. Kresna kuwi diarani Sosro Sumena tegese Kang Paningal Sewu. Pak D. kuwi ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing Pak D. ora preso. Lah saiki tekaku ana ing papan kene. Aku arep nyuwun periksa karo Pak D. Bapakku ki nendi? Nek pancen bapakku isih sugeng, tak paranane tak jake bal kundur ning Jodipati. Ning nek bapakku ki upama jinempana ing angin utawa ilang tanpa tilas, tegese bapak wis ora ana. Muga-muga aku iso nemokke kuwanan kunarpane bapak, tak boyonge ning Jodipati, tak ruktine sak tataning panembah. Karo aku arep takon nek pom bapak ki ora ana, bapak ki agamane apa to, Pakde? Lah kowe ki edan no. Anak kok ora ngerti. Bapak ki ya ora tau salat, ya ora tau. Nek aku ki bingung bapak ki apa kepercayaan apa kepiye. Sing wigati nek upama ketemu mengko iso dirukti sak tataning panembah. Lah iya. Lah saiki aku takon karo Pakde, bapak kuwi nendi? Nek bapak kuwi pancen lunga lan isih sugeng tuduna, nggone ngendi? Nadyan aduh dikaya ngapa tak golekane mengko tak aturane kundur. Ini nek bapak kaya sing wis tak ngendikake mau ya muga-muga aja. Bapak wis ora ana, kunarpane tak ruktine. Nek Pakde iso nuduke matur nuwun, nek Pakde ora iso nuduke kowe ngerti to watake Antasena. Nek Pakde ora iso nuduke ngerti to watakku? Iya, aku ngerti. Aku ngamuk nang kene. Lho. Ngamuk tegese wis pokoke ngamuk. Aku nguyuh sak nggon-nggon. Kowe iki anak satriya kok polahmu kaya ponokawan. Ya wis ben aku ndugal warisan kok. Aku ngamuk ning Ndorowati, aku ora wedi karo Mak Cilik Setyaki, aku ora wedi karo Pak D. Udawa. Apa meneh anakmu lanang Samba kuwi selawase ora tau perang. Ming nang salon wae. Luluran mbubuti kuku. Ngerok. Aku ora wedi sapa. Lho apa meneng kene ana Siwa Mandura? Siwa Mandura arep mbelani karo Pak D. Kresna, aku ya ora wedi. Wis ngono wae, ngerti to Pak Antasena iku ora wedi karo sapa-sapa. Lho nek anak awakku wis mengkilap kaya ngene iki. Medeni. Jagat Dewa Bathara. Antasena? Piye? Saiki ngene. Kowe kuwi ya wong lantip. Kowe kuwi ya wong pinter. Senajan Antasena kuwi wong kau, wong dosa. Wong mlaha apa anane kowe ora iso basa, kowe ora iso tata krama. Nanging ngerti ya, uripmu kepareng ing Jawata kuwi dadi wong ndugal kewarisan. Monggo kinayoman dening para Jawata. Mula akeh sing padha ngandhakake anak Ngamarta kuwi ming loro sing dadi pepethingan. Siji Wisanggeni, loro Antasena. Lah nek nganti kowe kok goleki bapakmu dadak takon karo aku kuwi nek ngono nggonmu duwe. Utawa nggonmu dikondangake dadi wong pinter, dadi wong ndugal kewarisan kuwi ora ana gunane. Hm? Ora ana gunane ya. Nek ngono Antasena sing dikondangke wong lantip panggraitane kuwi ya ming kabar tok, ning nyatane ora ana. Ya ngono apa piye? Aku gah ngene iki. Aku nek diomongan diwolak-walik ngene iki aku gah. Aku ini ngalem Pakde dadi Nalindra sing pancen ngerti sakdurunge winara kok sampean malah balik karo aku. Lho, ora balik. Ning nyatane kok ngono kok. Ning nyatane aku ngrasake aku ora iso goleki karo bapak. Lah, tegese urung binuka wiworo. Bapakmu menyang endi? Tegese bapakmu dina iki lagi dadi lakon dikersake dening panguwasaning Dat Kamurwengdat.
nadya dipintero kaya ngopo pintero njoro langit persasat pendito ingkang wis sak traju sak bobot kalahan para Jawata wae nek tok takoni mongko durung dadi keparenging dewa bapakmu dingerteni menyang endi ora bakal ngerti nadyan wakmu ing Dorowati ya ora bakal ngerti ngono ya Dik iya mula aja banjur nganggo akal ning gunakno nganggo akal lah saiki ngene saiki gentenan wae gentenan piye nek pancen kowe wong pinter nek pancen kowe wong lantip aku sago nuduhi bapakmu menyang endi ning kowe kudu sago madangke kahanan Dorowati Gose kok sampean ngendika madangke kahanan Dorowati iki kok diganti sekringe sik lho tegese ngene lho padangno kahanan Dorowati padangno kahanan Dorowati Dorowati sing padang Dorowati katon tentrem Dorowati ora ana apa-apa kok tumrap kowe ora ana apa-apa ning swasana iki tonton nganggo permana jati tontonan nganggo netra batin kahanane wakmu ing Dorowati iki kepiye yen kowe iso madangke kahanane wakmu ing Dorowati bapakmu tak goleki tak duduhi nanti durunge bapakmu ayo pikiran gunakno atimu Antasena gunakno lantiping panggrahi tamu aja kaya wong bodho lunga-lunga kowe anak Werkudara lho kowe putu dewa lho nek ora iso ngerti petenging pun wong ing Dorowati ora ana gunane kowe dadi anak Werkudara kagat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing ong candak di lho ngerti ngerti apa sing dadi sebabe Dorowati eneng dayo dayo yang butuhke pusoko negara Dorowati arenggo tombo negarane li ke taman pegebluk cocok apa ora aku rawani matur ora sawedi ora sawedi jari sampeyan ngendikake padangno atine Kresna bareng tak gagapi aku manteng pangestiku aku entuk palimarmaning Gusti ngakarya jagat aku entuk pituduh neng kene neng dayo nuwun sewu aku ora ngarani sapa-sapa ning aku nyebut ki dayo aku ora nyebut jeneng aku ora nyebut inisial inisial iki apa ini dan itu sama-sama sial tegese aku ora nyebut ki jeneng ning aku nggagapi neng kene ana kahanan sing pakde ora patiya seneng sing pakde ora patiya dadi renaning penggalih mula wektu dina iki kersane pakde piye apa daya kuwi tak larak metu apa daya kuwi tak jotosi apa daya kuwi karmu piye aku mangkep kari manut Pak Di dawuh aku nyendikani ora sawedi Pak Di nek Pak Di ngendika aku ngestokake dawuh nek Pak Di ora ngendika aku ya ora bakal ngestokake dawuh Pak Di ngarepe dhewe panusman ing jajalanan sekertane bawane iblis lanat Kresna yen pancen kowe ora bakal main maring akeh wujuding sekar cangkok wijamulya ora usah dadakke kongkonan bocah edan iki supaya kowe nyendhu kalaupun gagang ora usah dadak didemok jenenge ora usah dadak disebut aku ki daya aku ki wong tuwa dibalang liring wae aku krasa lah kok drangap-drangap ucape Antasena ngarani Antana daya negara Dorowati sing gawe peteng ati nang Yai Prabu Kresna kowe pancen sengaja ora bakal maringake Sekar Wijayakusuma. Ya, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Ning aja nganggep pon kakang iki kadhangmu werda, Nata Ndarawati. Sing gedhe pangapuramu, Dik. Ora apa-apa, Antasena ora apa-apa. Pancen kowe wong pinter, pancen kowe wong lantip. Heeh. Mergo rasaku ora kepenak. Koko Prabu Rawuh nyuwun ngampil Sekar Wijayakusuma. Mongko alasane dinggo dadi sarana waluyaning projeng mandur ngene ketaman pegebluk. Ayo. Mora aku saiki tak takon karo kowe. Cocok ora karo atiku? Perkara apa? Wah, iki janadu pinteran tenan iki.
Perkara apa tak wangsuli? Kowe kok wani nyendu karo Koko Prabu Mandura? Kuwi dasarmu apa? Dasarku aku ora percaya. Dasare ora percaya sebabe apa? Nek ditonton nganggo netra lahir pancen kae Siwa Mandura, ning batin kok rasaku gagap-gagap. Rasamu gagap-gagap piye? Rasaku kaya ora yakin nek kae Siwa Mandura. Weh lah dalah, cocok Antasena. Weh lah nek ngono metu. Loh. Metu piye? Lah pirang nomoran. Hus. Kowe iki anake Werkudara kok isih seneng kaya ngono. Nggoh, cegale. Mbangane ora. Aku nek ngantuk nek ora nyelentrem. Nyelentrem ngawur kok. Salahe angel-angel. Terus kersane Pak De piye? Kowe madangke penggalihe Pak De Mundurawati aja mung ketanggungan. Kersane padangno sisan Ndurawati. Kersane piye? Sing mlayu kae oyaken. Aku tak weruh kaya ngopo sejatine. Yo, nyuwun pangestu. Ning sampean aja ngapusi lho. Nek aku iso ngrampungi Siwa Mandura, sampean kudu ngaturke nanti bapak. Iya, Antasena. Wis lenggah, ayo go, Pak De. Oh, ya. Tinututi lamun gatututan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya angung runanggana magawya gelarira wangwang Antasena, Pak De Mandura ana dawuhmu apa? Ora aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe mulo gawe wangsul nepi takon kuwi bertitis. Mesthi tak wangsuli Pak De, ora-orane aku ora bakal wangsulan. Kersane piye, karepe apa, aku mengkari manut. Kowe mau ngandhakake, kowe mau ngandhakake. Yen to dayoh ing Prabu Negara Ndarawati, ingkang sayekti gawe peteng jagat Ndarawati. Mula saiki tak takoni wangsulana, dayoh sing tok arani mau sapa? Nuwun sewu. Ora arep tak tutup-tutupi ora aku ora bakal selak. Saiki tak nyuwun pirsa karo Pak De, jejere Pak De ning Negara Ndarawati kuwi dadi apa? Lho, aku dadi kadange Werdaya Prabu Ndarawati. Wis kabeh wis ngerti. Nek sampeyan kuwi kadange tuwa, wa ireng ing Ndarawati. Statusmu rawuh ning Ndarawati kuwi apa? Sepatune sapa? Status. Walan. Tegese jejermu minangka ning Ndarawati iki lenggahe dadi apa? Loh, aku dayoh. Lah. Mesine Pak De wis krasa nek dayoh ning Negara Ndarawati iki dadi pepeteng. Terus aku tak takon karo kowe. Apa aku gawe geger apa aku gawe kisruh apa aku gawe rame? Ora gawe geger, ora gawe kisruh, ora gawe rame. Ning Pak De gawe bingung penggaling Siwa Ndarawati. Mergo Pak De nyilih Sekar Wijayakusuma, ya to? Pak De nyilih Sekar Wijayakusuma, alasanmu tok nggo tamba Negara Mandura nggone ketaman Pegebluk. Negara Mandura iso waluyane Rama Tumajati jati temah mulya yen to tinunggon Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula penggali Pak De Kresna bingung. Penggali Pak De Kresna bingung. Arep maringake Sekar Wijayakusuma, mongko kuwi pusaka nek ora maringake kok sik nyilih kadange Werda. Ya. Terus utusan karo Antasena kon ngrampungi perkara iki. Mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ngarani Pak De dadi peteng tumraping Negara Ndarawati. Wah, yen ngono tok sumbring perkara. Ora le mujo adiku dhewe, Yai Prabu Ndarawati. Yen pancen ora ento ya aja diparingi ngampil ning ora sandadak memirang marang kadange tuwa. Terus sirmu, kowe minggir. Perkara iki perkara aku karo perkara ning Yai Prabu Ndarawati. Kowe aja melu-melu. Pak De tindak mau aku wis dipasrahi karo Pak De Ndarawati. Antasena, wakmu Mandura ladenono. Aja nganti gawe gerah penggalih wakmu Mandura. Mula nek Pak De arep ketemu karo Siwa Ireng aku sing ora entuk. Lho, ora entuk piye? Aku wis diparingi Purbawasisa. Kowe iki derajate opo? Kowe iki ya ping dayoh ning Negara Ndarawati. Lah kok dadi kowe malah balekke dayoh? Ora ana jamak lumrahe dayoh kok mangsuli dayoh.
nek aku ora entuk purbawasesaning Siwa Ireng aku ora bakal mangsulan karo Siwa Mandura. Ning gandeng aku entuk purbawasesaning Siwa Kresna, aku bakoso wani karo Pakde, balekke Pakde aja nganti ketemu karo Siwa Ireng. Wis ngono wae saiki niatmu piye? Lho. Lah kok dadi kowe nanting niatku piye? Aku eneno dalan tak ketemu karo Kresna. Nek aku ora entuk, yen ngono kowe wani karo Pakdemu. Wit biyen Antasena iki ora tau wedi karo sapa-sapa. Aku karo wong tuwa ya wani, apa meneh karo bocah sak ngisorku aku wani. Gegaranku mung siji, aku bener. Aku bener karo sapa-sapa aku ora wedi. Aja kok jamak lumrahing kita swanta dewa mudhun wae nek Antasena bener, dasarku bener, aku ora bakal wedi karo sapa-sapa. Lho piye? Yang ngono karo wani karo Baladewa, sing tak wedeni apa mundun sewu lho nek aku kepesuk wani karo Pakde mergo aku entuk purbawasesaning Siwa Kresna ing Durawati. Ora minggasung arep ing Baladewa, pengen nyoba kadidayane Pakdemu. Ayo dijajal Baladewa apa Antasena ning kene sing menang. Yen taker kasekten karo Pakde Mandura. Wah, ora gandang dene aku. Tak ladeni Pakde ning nuwun sewu lho, Dik. Musuh karo Pakdemu. Kowe ora lahir batin Antasena. Ing atase kowe nyepeleke karo wong tuamu Mandura, kowe tak antem tak jotos. Mestine kowe kudune bales. Kewan kae wae kepengin males yen dipiloro karo manungsa. Apa meneh kowe manungsa? Lah kok dadi kowe ora bales karo Baladewa? Kowe nyepeleke karo aku. Kowe nyepeleke karo Nata Mandura ya ngono apa piye? Dhe aku isih ngajeni karo sampean. Nek aku bales karo sampean, aku ngejotos karo sampean, sampean kok kewirangan. Sampeyan isin tur ya aku ora ngerti tata krama. Jroning peperangan ora ana tata krama. Jroning peperangan ora ana isin, jroning peperangan anane mung kowe apa aku sing tekaning pati. Ayo, nek pancen nyoba karo Baladewa, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu lho, sampeyan sing dawuh, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu. Waduh, iki malah kesrimpet tang wayange. Nyuwun pangapura, Pak Dhe. Tak nganggo gonaku dhewe, rusak-rusak ora nempuhke. Ayo jatosan bola dewa nuwun sewu sampeyan sing ngakon waduh binatang keparat jajalanan. Wah, barang tak dawuh kon bales lha kok mak jelek ning dodok.
upama dudu Baladewa tak kira wis katriwandan ora eling Purwodak Sina. Yo, Antasena, kowe wani karo wakmu, kowe mentolo karo wakmu Mandura. Yen ngono aku kudu mentolo karo kowe. Yen aku ora mentolo karo kowe, tangi aku iso ketemu karo Yai Prabu Ndarawati. Ayo, maju kene. Kudu ngerti kekuatane Nata Mandura Prabu Baladewa. Nenani karo Siwa Mandura dikon males tak wales wangune nesu Siwa Mandura ning jroning duka karo aku lah kok ngane-ane temen aku lagi teko kok dicokot mongko greng kaya buta wela iki nek ora tak tenani jebul bener panggraitane ngatiku aku wis matur karo Siwa Ireng yen saking dadi pepeteng negara Ndarawati kuwi daya wujude Siwa Mandura. Wah syukur malah iso ngerti sapa sing arep gawe wisuna sapa sing arep gawe geger negara Ndarawati. Adhi, kowe kok nyokot kaya buta. Kowe kuat nampani sungutku. Aku mengguru karo kowe ning aku njaluk ngapura sadurunge, Pakdhe. Sesinglon ana ing sandangan sing tok agem apa mbok anggap Antasena ora ngerti sejatine sapa kowe ketiban daya sungutku ora gugrak marasmu aja duntang Antasena. Aduh mati aku Antasena lha kok dadi pet-petan kaya kene kananku ora duwe kekuatan nglokro kaya ngene Antasena mati aku Antasena. Aduh nyuwun pangapunten Raden. Kula nyuwun gesang Raden. Sapa iki? Kula pun Jaramaya. Loh, Jaramaya iki ra abdi ning Bathari Durga to? Inggih, kasinggihan mekaten. Kok dadi Baladewa barang? Iya, nyuwun pangapunten pados tedha tedhanipun baju barat. Lah mesti arep gawe cintrakaning Siwa Ndarawati, mula aku kok ditanting supaya gawe padhang kana negara Ndarawati. Pakdhe Ireng, mang tindak mrene Pakdhe iki lho. Kakangmu Mandura wujute kaya ngene iki, Pakdhe. Antasena Jaramaya. Sinuwun kula nyuwun pangapunten. Wilah dalah. Mula ta mula aku ki rada cubriya. Mandura ingkang maune ora apa-apa. Lah kok dadi Kanjeng Kakawu Prabu Rawuh ning negara Ndarawati ngendikake yen to telung candra Mandura ketaman pegebluk. Mongko akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk kapralaya. Lah iya. Lah kok jebul sing dadi sing dadi Kakawu Prabu Mandura mau Jaramaya iki Antasena. Heeh. Waduh kula nyuwun pangapunten sinuwun.
kula nyuwun pangapunten. Kula lepat kula nyuwun gesang sinuwun. Aduh, aduh. Antasena ngopo? Tok kapake. Kowe iku ora tumbak cucukan. Ora ono wong apa-apa, udah aduh. Inggih nyuwun pangapunten. Kulo sampun dodo yang kalebatan kulo. Aduh, isyum antasena ngopo to? Tok kapake. Loh, tanganku di atas semua, loh. Aku ora ngopo-ngopo lho. Kuwi senengane tumbak cun ora wong ora ono wong miloro kok udah aduh. Ya kowe tak ngapura wonten kowe jujur. Apa to wigatine dene kowe manjing negara Ndorowati? Iye sejatosipun kula agak jauh. Oh, kepidak iki apa, Pak De? Tak kira nek batu baterai. Ngono tak idak tak gelir mengarep kok. Iyung tak gelir mengguri kok. Tak yer no kok. Aduh mulese ra jamak-jamak. Ya yo ngapura karang ya ora ngerti kok ya. Wong edan ora aku ngaku kok wigatine apa? Dipun utus Pandya Bedhari Durga sepados pados srana pejaipun titah srana tedhanipun Bajo Barat kok ingkang mbok jongko aku sebabe apa? Iye. Krana panjenengan menika pengayonipun para Pandhawa menawi Gusti ing Ndorowati menika sedo Pandhawa mboten badhe kegiatan. Monggo Pandhawa menika klebet bocah Sukerta menika dados tedhanipun para Bajo Barat. Ora ana ingkang ala tumama marang becik mula yen kowe arep mbudidaya mateni marang Nata Ndorowati kudu nganggo karti sampeka sing luwih primpen ya. Mengko ndak kadenangan mergo Ndorowati iki pamaning wong lantip panggraitane. Inggih. Jaramaya wonten dawuh. Kowe tak lilani Bali ya. Kandhawa karo Bethari Durga yen kepengin mangan wong Ndorowati kanggo panganing para Bajo Barat dina iki tak ajangi jembar legane atiku. Oh inggih ngestakaken dawuh. Kula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Raden Antasena kula nyuwun pamit. Bali yo ngono. Tutuki gundulmu. Buta kok golek pangan kok ning negara liya. Ono ora ono pangan apa piye? Inggih wonten nanging kedah bocah Sukerta. Wis gawe-gawe omong. Aja bocah Sukerta dadi panganing Bajo Barat apa piye? Sembrono bali ngono. Inggih kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya. Putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratendra Ong wisanggeni maya Wisnu Pratendra Ong Seno, biye. Aku ngatur ke panuwun yo. Iki kenario Pratondo. Nadian kowe iku wisih muda nanging lantep panggrai tamu. Yo, Pak Deti bodo-bodo. Nih yo jomeng tekan semono. Lu tekan semono biye. Aku mengar nagih janji. Nagih janji opo. Jari sampean mau paring pangandikan Nonto Seno. Nek kowe iso madangke kahanan negara Ndorowati. Kowe tak jarwani menyangenti bapakmu. Saiki Ndorowati wis padhang. Ndorowati wis katon padhang, kelilipe wis ilang. Ya kuwi wujud Siwa Mandura sesinglone Jaramaya. Iya. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Gandeng aku iso nyingkirake pepeteng Kang Tumandono negara Ndorowati, aku nyuwun mriksa bapakku nendi,
isih urip apa wis ora ana. Nyuwun pirsa karo Siwa Ireng. Antasena? Iye. Yen kowe takon babakan perkara kuwi, aku mesti bakal meneh wangsulan. Nah, marem aku. Iya. Bapakku nek ndi, Pak Dik? Lah, ngerteni ana. Wangsulanku marang kowe cekak aos wae. Yen kowe takon bapakmu menyang ndi, aku ora ngerti. Iki sono perkara liya lho iki. Iki aku bar jotosi kakangne iso ngantemi adine, tenan. Kok sampean ngendikake mau aku bakal menehi pituduh karo kowe bapakmu nendi? Lho la iya, sing jeneng kekuatan menungso kang winates to. Ya ora. Tresna kuwi menungso, menungso titis dewa. Arep padha nyebut titis dewa, ning aku ngrasa yen aku ki mung menungso lumrah. Mondene menungso kuwi kedunungan ino lali salah apes lawan mati. Tur kekuatan menungso kuwi winates ora padha karo para dewa. Mula nadan aku iki akeh padha nyebutake yen to Kresna kuwi titis Sanghyang Bathara Wisnu. Ning kekuatanku ing mapan ning jagat iki ya kekuatan menungso lumrah kaya kowe. Terus, lah ya kowe mau aku ora ngerti. Wah, iya iya. Kok malah kisruh ya aku. Lah terus sampeyan mbok menehi dalan piye aku tok kon ngopo? Tok kon kepiye takon karo sapa? Lah kowe kepengin takon karo sapa? Tur to kowe kuwi ya kurang gawean kok takon karo aku ngono lho. Kusik sampeyan kuwi rak dadi kusiring para Pandhawa to. Pandhawa kuwi kreta kalau jarane, kusire Siwa Ndrawati. Monggo kreta kalau jarane lagi rusak, kusire kok meneng wae ora ndandani kreta karo jarane. Lho, ning golek underdel angel. Wah, iki suwe-suwe ra macem-macem iki ra. Aku suwe-suwe nek mangkel iso tak gawe Karang Abang, Kananegara Ndrawati. Antasena, nggih. Kowe iki titah winong wong dening Jawata, kowe iki titah kinasih dening Jawata tur dasare kowe iki ndugal kewarisan. Dewa sapa sing ora ngayomi karo kowe? Lah kok dadi kowe takon karo Nata Ndrawati? Lah nek pancen kowe kepengin ketemu karo bapakmu, kowe bingung le goleki, lah mbok kowe iki munggah ning kayangan. Takon karo para dewa, ora malah cetha to, ora usah dadak kedoyok ketarang kedarang-darang prapta ning negara Ndrawati. Tang samar pamoring sukmo sinukmaya winaya wing asepi sumi mentoleng ing kalbu pambukaning warana om ngono ya Dik. Iya. Oh iya. Ya nek ngono tamu gane kayangan aku. Ya wis kono gek mangkat to. Mengko yen dewa ora ana sing ngerti bapak menyang endi. Yang perlu kowe kuwi ya aja trima. Dewa iki ngerti marang mbahmu sing titah kok dadi ora ngerti karo bapakmu. Yen ngono dewane sing ngapus krama, dewane sing ngapus-apus. Dewa sing ora lantip panggraitane ora pantes dadi dewa nek cara aku ngono. Terus ngamuk. Oh siap. Aku nek kon ngamuk ya senenge ra jamak-jamak ora. Dadi kok aku nek munggah kayangan bapak dewa tok tak takoni ora ngerti bapakku nendi. Isih urip ya wis tekaning pati, aku ngamuk. Ngamuk kok. Nek aku kalah, ora nek kowe kalah, wong kowe iki digdaya, kowe iki ampuh kok. Kowe iki ngungkuli pil. Wis. Edan Kresna saiki lucu tenan. Mbok mengko kowe melu goro-goro. Hus, nambimu. Wong aku ya ming nirokke Petruk kan iso omong kaya ngono, aja tok tirokke sampean ki ratu kok nirokke Petruk. Ora. Munggah Antasena njaluk pamit. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti lenggahe urip apa mati ora iso ngandhake. Eh, aja takon dosa. Antasena ora bakal wegah yen to mungsuh para dewa. Sing ati-ati ya, Nger. Yo, Pakde nyuwun pamit. Iya, Antasena. Nun mampunten. Estunipun mboten namung paduka ingkang kagiat penggalih paduka. Nadani ingkang neraka sithik pangutalu-talu ing gadahi raos kejot manahipun ingkang neraka. Karana sawetawis adi guru ngawontenaken pasewakan wonten ing Bali Marti Kundha Manik sayekti namung badhe ngrembak perkawis gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayiwangan. Nanging dereng ngantos paduka paring pangandikan teka wonten wa asrep
satemah saged amberat hawa panas sing tumanduk wonten ing Suralaya. Menika malah nuwuhaken tandha pitaken saklebeting manahipun ing Rama Sidi Pautalutal. Mestinipun lho, Di, mestinipun. Menawi wonten hawa panas ingkang sumundhul wonten ing Ngawiyat, ngantos sakarya horeg Sangya Para Jawata menika, mbok menawi wonten lemah sangar kayu aeng pandhita tapa, pandhita Malik Tingal utawi titahing ngembadi ngembari pangwaos paduka, langkung-langkung wonten satunggiling satriya ingkang nilar jiwa kasatrianipun madeg Brahmana. Menika biasanipun sok andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Namung kemawon nembe kula rembak. Alitipun nembe kula raosi teka wonten hawa ingkang sumundhul ing Ngawiyat ingkang andadosaken horekipun para Jawata kedadak sasampunipun Adi Prawasti Bathara Guru lenggah wonten ing Sela Kandha Warubinangun. Tumunten wonten hawa asrep ingkang damel ayem tuwin jenjem kayiwangan. Nyuwun pangapunten, Di. Menawi paduka ndangu babagan perkawis menika kula nyuwun sewu kula mboten saged matur. Kakang Rodo, menika mboten kados adat saben ingkang lumampah. Monggo pendak-pendak kayiwangan menika katempuh hawa panas tartemtu badhe wonten gonjang-ganjing tekesipun. Gonjang-ganjing ing wonten ing Jonoloka ugi damel gonjang-ganjing ing kayiwangan. Krana ingkang sampun paduka dawuhaken wonten titah ing badhe ngembali dhateng panguwasan ing kadewatan namung nyatanipun dinten sak mangke sampun katingal adem tuwin ayem kula kinten mbok menawi sampun kasirep dhateng purbaning jagat kakang mbok menawi mekaten, Di, mbok menawi mekaten. Nah sak mangke saenipun sami-sami ngucap syukur ngersanipun Gusti dene samangke gara-gara kita mantu wonten ing kayiwangan menika mboten hadamel sisaipun para Jawata tumuntun sak mangke sampun kasirep dhateng kawontenan ingkang kados mekaten menika. Kakang Rodo menika langkung prayogi nanging tumrap kula tetep kedah prayitna ngati-ati jernyatanipun menika wonten hawa ingkang elok-eloki ingkang sak mangke damel bingung manahipun ingkang rayipun Jatimurti ing atasipun kula menika nalindraning para Jawata teko bingung bingeng kenganglangan manah kula gagapi perkawis kawontenan kayiwangan ingkang kados mekaten menika Kakang Resi Kanika Putra ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tumingal ong ram kang tumingal dendeng saingga praja ong dari ngantos sami parepira imbal wacana kasaruswanipun satru ing randha gembala Bambang Antasena ing dumrajak tanpa harapan karo kagiat Sangya Para Jawata wau. Samar pamoring sukma
Sumo sinuk moyo winayu ing asepi sumimpen dalang ing kalbu pambukaning warana talen saking ung wilahing mastunama sidam sekaring bawana langgeng kakang tata menawi menapa menika ingkang dadosaken gara-garaning kayawangan teka wonten titah sewantah minggah mongko kanthi badan wadhek mboten pangling wayah ulun pun Antasena. Menawi menika kula kinten boten. Mesinipun upami Antasena menika dan ingkang dadosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayawangan. Tumuntun boten badhe wonten hawa asrep ingkang dadosaken ayem kados mekaten menika. Nyatanipun Antasena minggah wonten ing kayangan menika ugi boten wonten hawa panas sekedhik kemawon di. Namung mbok menawi monggo kula aturi paring dawuh lan kula aturi ndangu dhateng pun Antasena. Wigatosipun menapa teka sowan wonten ing kayiwangan? Antasena, Kaki Guru ana dawuh mopo? Padha rarjo sak prapta kita nggir, kita ngabiyantur ning ngarsa ulun. Pangestune Kaki Guru wilujeng niring sambikala. Aku ngaturke bektiku katur ya Kaki Guru. Iya, Antasena ulun tampa. Agar ya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tanpa nono, ndak gegem dadiake jimat. Antasena wadah raja sak prapta kita ngir Kaki Naroto wilujeng selamat tekaku bektiku katur ya Kaki Naroto. Iya tak tau mbak pengestulun tanpa nono ndak gegem dadi aki jimat. Antasena sawise kita ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan nono pari gawi opo moro gage matur marang panjenengan ulun opo ingin bakal kita aturake marang ngarso ulun Antasena Kaki ana apa nggir sowan kungersani Kaki Guru sepisan atur pangabekti ndungkap angka loro ngaturake bingunge ngatiku merga dina samengko iki bapakku ya kuwi Bapak Werkudara lunga saka Kasatriyan Jodipati monggo aku wis goleki menyang endi di papan tambuh-tambuh nggonku ngupadi karo wong tuaku. Parandene urung entuk katerangan menyang endi lenggahing wong tuaku Bapak Werkudara. Mula gandeng bingung atiku tumuli aku munggah ning kayiwangan. Sing wigati aku nyuwun pirsa karo Kaki Guru, bapakku Werkudara tindake nendi, lungane nendi lan wigatine apa. Yen Kaki Guru iso ngaturake utawa ngendikake bapakku menyang endi lenggahe, aku ngaturke panuwun. Nanging yen ora, nuwun sewu Kaki Guru tinimbangane Kaki Guru kuwi dadi sewijining dewa mongko dapukane ratu ning dewa ing mestine ngerti malah mubamu si ing titahe ning kok tak takoni bapakku panjenengan ora iso ngendikake lan ora ngerti nang dilenggahi bapakku aja takon dosa aja mbok salahke yen Antasena ngamuk ning Suralaya Kaki Guru ing mangjat kurta srupa panggah wagut katinyo mawukyat om Antasena aturmu lah kok dadi kaya mengkono kita ora eling lamun sejatine kita kuwi mapan ana ing Suralaya ing mestine apa kang dadi ucap kita apa kang dadi atur kita marang panjenengan ulun boya kena sugal kaya mengkono. Apa kita ora wedi kelawan walat ulun? Apa kita ora wedi marang panguwasa ulun? Yen kita takon kelawan wong atuwa kita, Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun boya mangerteni lenggahing wong atuwa kita. Ing mestine ulun ngerti marang mubah musi ing titah nanging saka pangira ulun. Mendrane wong atuwa kita si Werkudara kaya jinempana ing angin. Kaya ora ngerti ulun papan dununge lan kaya ilang muspro tanpa lari Antasena. Aku ming masulane kaya ngono iki piye, Mbah? Nek Kaki Guru ora iso ngendikake kudune Kaki Guru kuwi rak ya prisa to. Mubamu sing titah siwi-wiji kuwi prisa. Aja kok ming mubamu sing titah. Kutu-kutu walang atoga wae jinaring ana ing panguwasaning Kaki Guru. Lah kok dadi tak takoni bapakku nendi panjenengan ora prisa. Nek ngono ora guna gunane sampeyan dadi kami tuwaning kayiwangan, ora ana gunane sampeyan dadi nalindra ing kayangan.
jebul peteng paningali kaki guru ora iso mawas marang kahanan ing titahe. Kanthi kaya mengko iso tak sebutake yonto kaki guru lirwa nggone ngawasi karo para titahe kang urip ana ing Janaluka. Mula bab iki aku ora nrimakake. Mula bab iki aku ora nrimakake. Eh, Antasena aja kaya ngono sabar, sabar, nggih sabar. Perkara iki iso dirembuk, perkara iso iki iso dirembuk kanthi sapi-apike aja banjur nuruti marang mubal babaling kanepson kita. Lah nek kita ngamuk ana ing kayangan iki kok geger kayangan. Ora ana sing bakal bisa nandingi marang kridha kita. Mula kita aja kaya ngono ya Nger Antasena. Adi Pramesti guru kuwi pancen ora ngerti ning sebab kayangan uga lagi ana kahanan ing kengelok-eloki. Ingkang sakawit ana panas sumuk ngusundul ngawiyat dumadakan ana hawa anyep. Ingkang ngabasa ning Suralaya wekasan katon ayem tentrem. Lah iki kanan sing kaya ngene iki jane Sasmita kenal kelawan Adi Pramesti Bathara Guru supaya iso ngonceki marang Sasmita iki ning durung dioncai lah kok kita wis sowan. Kita sowan takon kelawan bapak kita iki mulane Adi Guru ora iso ngaturake. Kaki Trodor sampe melu-melu. Mari tak jungkir. Iya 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 wis. Lah cilaka iki lah Trodor arep dijungkir iki bentuke piye coba? Kita iki sembrono ana dewa arep dijungkir. Antasena ulun mboya ngerti Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun nyawang kelawan blegere bapak kita nanging kaya ora katon. Ulun wis matur, ulun wis paring pangandikan bapak kita kaya jinempo ana ing angin. Kaya ilang muspro tanpa lare. Nek ngono aku ora nrimakake kahanan iki. Kaki guru kudu mudhun, ora pantes dadi dewaning para dewa. Antasena, iki kaki Bathara Indra, ya. Apa ingkang dadi ucap kita sayekti wis ngremehake marang derajating dewa. Sayekti ngias marang derajating para dewa ngilani marang para jawata. Jejere kita titah, lha kok wani delangap dramun ngarsaning Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Atmajaning Bathara Guru ingkang ora nrimakake. Antasena, ora metu saka Bali Martya Kunda Manik lakon tak legandang dening aku wae lah kriwikan dadi grojokan kesuwe. Samun saged dungkap di saged dungkap kados pundi hawa benter ingkang tumunten dados hawa asrep ing tumanduk wonten ing kayangan menika tertentu wonten magepokan kan kawontenanipun para kudara dadi teh Antasena menika wau sowan matur bilih tiyang sepuhipun boten wonten wonten kasatriyan Jodipati krana mindran saking kasatriyan Jodipati ora jeneng mokal para kudara menika nadyan titah nanging wis buntas kawruhe. Ketok agal nanging lembut ngungkuti jaroting asem. Titah ingkang saged pinanggih kalian ingkang nyipta dhateng badanipun utawi gesangipun Bratasena inggih namungpun Werkudara. Kabuktèn piyambakipun saged pinanggih kalian Sang Ruci Bathara menika menawi boten titah ingkang pinunjul boten badhe saged kasembadan. Mila Bratasena kula kinten mbok menawi sak mangke laku tapa nanging sak mangke ilang waspra tanpa tilar papan. Utawi mboten wonten tipakipun anggenipun lampah tapa duka wonten pundi sak menika Bratasena nanging pakartinipun Antasena atmajanipun Werkudara menika ingkang sajakipun sampun kewanen Kakang Trodo sak mangke kajengipun Antasena dipun bondo dening para jawata mbok menawi menika saged kinarya pancatan kula lan panjenengan mangertos dhateng menapa inggih dados gawenipun Werkudara. Ah nggih kene ngatas-atas lho bocah menika ndugal kewarisan isa uga Antasena mboten dicekel ning sampeyan sing bingung mengke. Merga saka pokalisi Antasena, Kakang Rodo kula menika nalindraning para jawata sampun ngias dhateng kula monggo dipun titip priksa. Mangga dikula derekaken. Thank you.
ngandhakke guru iso ngandhakke apa ora. Nek ora iso ngandhakke aku ora trimo lho, tenan iki aku ora gawe-gawe. Aku ora ketemu karo bapakku, aku bali ning kasatriyan Jodipati. Ditanggu karo ibu-ibuku nek aku ora iso menehi wangsulan, ibu-ibuku dhewe nangis do gulung koming. Aku ora nrimake lho Kaki Guru. Antasena piye? Nganti tekan seprene ulun durung bisa nggagapi menyang ngendi dununge wong tuamu ya kuwi Siwerkudara. Mula sing gedhe pangapura kita ya ngger ulun ora bisa ngandhakake menyang ngendi dununging Siwerkudara. Sing sabar Antasena mengko ulun bakal mbudidaya. Saiki aku njaluk Kaki Guru paring dawuh. Bapakku nendi? Nek bapakku ora ditemokake wis to aku mati ning kayangan wae tak lakoni. Nanging tak jaluk sabar ora iso kudu dina iki. Antasena aja kaya bocah cilik Kaki Guru iso ngandhake wis ora pantes sampeyan lenggane ing dampar Kayiwangan Silakandha Waru Binangun. Kudu mudhun ora gelem mudhun aku sing arep mudhunke. Aduh ketiwasan Kakang Rodo. Kedheping netra wis prapteng wana tik brasara. Papan panggenan Sang Werkudara ngene pola lampah topo anggayu wayu katentreman mulat ing mlajar-mlajar nggih Sang Hyang Pikulun Jati Murti. Laruto saking godha Sang Kurukula yen namutusa Sang Sri Werkudara guru hakek kuwi dadi kita ingkang mapan ana ing Tebrasara alaku topra kang mangkono wis bisa ulun westani lamun gara-gara ingkang mapan ana ing Kayiwangan sayekti saka daya kekuatan kita nggone laku topra. Nanging kena ngopo kayangan tumuli adem edum pangrasa tentrem ora ana ingkang padha ora ana wujuding satra ingkang ngolah tapa satemah gawe geger kayangan dening Bathara Ruci Bathara ya dewaku aku diboyok marang papan Kayiwangane mekasan aku entuk wahyu katentreman paringane guruku ya Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci mengkono nggir ya syukur yen to pancen mengkono nanging sabab kita murca saka Jodipati Kayiwangan rusak jalarane apa anakmu Antasena ingkang bujung-bujung lawan panjenengan ulun wah cah gedeng. Mrene. Wah. Nyedak. Iya. Gawe wiranging wong gerak. Sing ngakon sapa? Ngorak-arik kayangan. Mergo goleki bapak, goleki wong tuwa dadak gawe geger kayangan. Kulon Bathara Guru nganti mudhun ning jagat. Turun rodo nganti keplayu pamer wong dadi wong digdaya dadi wong kendel pamer wah bapakmu iki wong dosa wong kau ning ngerti tata krama Bathara Guru sing nitahke awake dhewe kok ngewani karo Bathara Guru pengen uraten tem uripmu wah kandhan kusik
Wani nangkis. Kok ora kata-katane ditangkis iki. Kose aja nesu. Wale ora nesu piye? Aku izin karo Bathara Guru. Rawuh mrene. Ngandhakke Antasena ngobrak-abrik kayangan. Ning bapak seneng ora? Seneng perkara apa? Bathara Guru kalah karaku. Ora caturan. Bathara Guru munggu gelem nenani karo kowe. Kowe modar. Aja sok pawen. Yo wis. Rasa nesu. Wah, ora nesu piye? Golek ibu. Ibu rene yo. Ngrembi golek ibu kok ibu murene. Kuwi gedhe banget yo wedi karo wong wedok. Cerewet. Bapak nek ndi? Topo. Hah? Topo. Golek apa? Golek wayu. Wayu apa? Katentreman. Entuk gawe, Pak? Entuk. Wis kaya petruk. Aku Antasena iki wong bebas kok. Ora kepengku apa-apa kok. Syukur, Pak. Aku ngaturke panuwun. Bathara Guru tekan kene ora gelem njaluk ngapura tak gecek ndasmu. Ya mundur. Yo. Wah. Goleki malah dinesoni. Wah, guru akeku. Werkudara tindak mrene. Antasena, kaki guru aku nyuwun pangapura ya kaki. Sepira gedene keluputanku, aku njaluk ngapura. Upama aku kudu nampa pidana, pidana apa sing bakal mbok paringake aku saguh tak munggah ning kayangan. Nadyan mbok cemplungake kawah aku saguh, watun bapak wis ketemu, bapak wis slamet. Mboya apa nggir. Ulun menehi pangapura kelawan jeneng kita. Ya wis, Aki Nrada aku njaluk pangapura. Eh, ra apa-apa. Aku kok isih gegem watu iki apa kuwi? Antasena iki gegem watu ngopo? Aku geblet iki. Kaya bocah wingi sore dadak gembol watu barang anggepe terus ora krasa ngono piye? Halah bocah pancen ya kaya bapakne blejebles ora beda. Halah. Ile anakmu tenan iki kuwi. Iya. Ming ora ndi tata krama. Ha iso ora apa-apa wong bapakne ora ndi tata krama. Werkudara. Iya. Ulun melu mangayu bagyo. Muga-muga kita dadi jalaran tentreming jagat sawigung. Ya, nggih ulun kundur makayangan. Antasena ulun kundur makayangan. Sembahku katur ya kaki guru nyuwun pangapura. Di saka ngendi to yayi? Napake katrimane uripku golek kanugrahan. Golek kanugrahan? Iya. Entuk gawe. Entuk. Apa yayi? Wayu katentreman. Lho iki Antasena. Oh, Wadi. Piye Antasena? Ha iki lho, iki sing ngakon aku, sing dawuh aku. Kowe takono dewa, nek dewa ora ngerti ngamuka. Wah, kowe sing ngakon. Antasena mbok ora sok wadul-wadul kaya ngono. Lah kowe iki dilulu kok ya tok lakoni tenan to. Lah jarene kon ngamuk, aku ngamuk tekan kene Bathara Guru. Tekan kene terus njaluk tulung karo bapakku dikeplaki karo bapak iki nganti dekok bathukku. Sesuk meneh Kresna iki nek dawuh pitungen. Aja mantun tok pangan wutuh. Kresna iki nek paring dawuh wujude gabah kudu dadekke pari. Sawise kuwi tok pususi
Nek wis tok pususi, tok olah dadi sego lagi dipangan. Weh, atune suwe banget. Ngeyel. Kowe iki nek dikandani wong tuwa sok ngeyel to, Ndara? Wah, Ndara werku Ndara ki nes ngono kuwi. Pikantuk wayu, Ndara? Entuk, Petruk. Alhamdulillah. Ngempek kamukten. Yo. Pikantuk wayu, Ndara? Entuk, nolo kareng. Syukur. Syukur, Den. Pikantuk kanugrahan. Kakang Mas kulon derek bombong, kulon derek binga. Dini paduka Kakang Mas sampun pikantuk kanugrahan. Yo. Loh, iki bagong iki karepe piye to iki? Kok digawe tengah iki arep ngopo meneh? Wis rampung, wis bubar. Slamet sak kabeh, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap.